Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, Bu Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, laris terus. Amin. Ning sekolahnya tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo lu iso kanggo sangu urip sumbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Kritik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki piye saiki perkembangane? Mula sakniki niku jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane yang positif, anak iki dikenalke budaya dan secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adik wedok niki niku menginspirasi karo cah-cahan saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah, tenan Mas. Dadi nyuwun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Betul Mas, betul. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih ngajari nyanyi. Oh iya lah. Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya. Oke, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Gimana itu? Iya, Dok. Gimana itu? Ponakmu iki nek rono niku pipis miyah, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis gak saru. Saru. Oh, iya iya. Kula ngomongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Aku niki yo ngono. Piye? Jaluk nyanyi aja, bengi ya. Terus aku nyanyi aja, akhirnya nyanyi ning kupingku kalau kok di kupingku juga. Beda. Jadi alhamdulillah sing penting tetap amanah. Nggih, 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 nggih. Bu Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa lumayan. Iya, Mas Dila dan juga Mas Galih kali Mbah Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Enggak, tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. artinya. Iya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Duk. Wis ora ketemu nek omong kok njur ngene wae apa to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Olah ya kuwi anu jegawan kok. Ya. Ayo nek sing ndongake ini kan udah masak. Nah, apa cah isih resik ya mesti mandine ya. Nek yo kuwi aja ngene diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik tidak-tidakne wis. Ayo. Coba seperti ini rabi sih lagi karir. Loh, tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Terus, Nek awake dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Aku lek rabi karirmu tinggi, duit oke akhirnya rabi iki panjang mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono. Enggak. Aku biyen ra duwe lho. Loh, saiki Saiki pagaran duwe. Piye motivasine? turane bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Padahal nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin lah. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dari sakit nika dikomen data podang ijo.
Kusik ta. Saya nak maca layane sik. Menika wonten kesaken podang kuning saking Mbah Yitno Bulurjo Ngaringan nggih. Jelang alit nduk niken, Sideman Mbak Tati saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika Gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ing Tawang oke nggih. Yen ing Tawang sik, yen ing Tawang sik. Cocok kita. Ah, halus-halusan sik. Mungkin gerajakan atau gelangane dijenengne Sampanku tembang yen ing Tawang, yen samanku yen ing Gawang ya tadi. gawane ayo berita. Oh, terus nyenyek ta. Nyenyek ta harus enek sing nom terus nyenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Kalau kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom kok. Tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek beda. Mas tuh lebih tua dari aku. Oh. Iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Jadi tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tati. Masa? Iya, kamu tuh demek gini. Loh, saya kan ini bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti ini kan ini cemburu harus sampean dulu. Kenapa to? Ah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Tuh aja. Ojo nek wong laki ning omah direbutan sak kampung kok. Punya banget. Karepe dido iki. Amin. Muga-muga kasuran. Oke. Sampeyan. Ya dibawani sik, Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Ora. Ya ning Tawang. Ora. Ya, Nduk. Kelipik tak gathok Mbak Tatin to saiki Mas Lutut tak gathok niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nu. Iya bener. Lu iki yo Duduk. duduk. Aduh. Ayo. Luger. Luger emak. Enggakane. Terus tak. Mbah Lincung. Oh, Pak Karo kuwi. Wong kakus. Wong jumblek. Sambuk ganggu. Seliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe jadi. Ora ana wanita liya sing tak tresnani ku jaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu. Paribasane ora ana sing ayu luwih saka ayu muda. Katakan pret. Iki berarti nang gitu. Kok blek. Kowe ora ana dipercaya. Kamu di sini dong. Oke. Tinggalku sini soalnya. Sing gagah to awake ora bungkuk. Dodone di. Nah. Potokne. Ah, bener. Oke. Dodone rodok neng, maju iki sikile rodok menteng ngene, ndek. Sirahe dulu. Sirahe dulu. Apa kayak blekok. Cocok ya. Ayo. Kenapa kamu berani ke sini? Aku pengen delok mbok menawa piye mlaku ngono mbok tutne iki duduk aku pengen ngerti sepiro gedine kabeh sore perang aku ya. Ya tak tetep dong. Ya duduk iki dulu ya apa-apa. Terus makin maling. Ora. Ayo. Lanjut. Lah kok padene iki lho. Niki kan gede boyo. Nyenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Masih dene karo adine meneng wae. Apa boyo? Piye? Lah padene lho niki gede boyo kok. Anu Pak Des ini boyo sinten lho? Sing ini boyo. Lho. Klowe rokok bener sampean.
Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah kowe rokok malah boyo. Malah aku setuju wong terakhir koyo boyo tenan. Angkan. Lah aku kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Jadi yo. Sing di omah mung wis Surya ki aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu cah. Tapi kita tuh kalau gadur gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Boy. Oke. Ayo, Gang, kita no. Nah. Wale. Iya. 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 Aku ora tau mangku itu. Dicontohnya sik. Aku ora Nanti nih. Aku ora mati nyuwun. Coba anu sampe dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Pluto kaya apa coba? Sing ora kelihatan coba ngene. Ah, yo kan aku ngugi iki. Lah apa? Lah ngopo dadak ngugi bacik klopo? Ora. Ayo. Eh, Ayo, ganti yo. Padahal aku seneng dipangku. Alah, wis niku asam urate kumat. sadar matamu. Aku kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurai kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separuh aja kabeh. Ya berarti kuwi stroke. Sebudulmu. Ayo aku kok sholat ya? Sama itu. Oh kelekmu. Ngenyek. Lu tak cukur. Banyak loh, riuh-riuh. Wis awake dhewe ngono kuwi. Wis dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah bajune ruang kowe iki langsung ning rumah sakit. Terus tadi. Lanjut. Anu siripmu angkat kok. Bagian lukis. Ya yang drop. Sumatran ras sing dia. Nek ini masmu kesel, ini lho carane biar kesel. Ini menung. Terus nunggu ini lah ra kesel. Nah. Ora kena. Boleh ngobrol ya? Menurut tak juga iki. Melodasmu kuwi. Lah ini mah keretek-keretek. Ya iki sing jarane pijak ketek iki ya. Kene iki nget keretek. Terima lah sehat. Sehat apa kene keretek lho kene modot. Ini. Dok, iki kursi iki nek pengen dhuwur coba ngenekke. Oh, Pamburi dudulan kus. Enggak ada. Iki saya ini saya enggak. Loh. Nek kedok iki. Nah, ya. Kok enek setelane. Saya mau iki. Kene lho, Sek. Lah sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya ini kan aja duduk digajel ae. Enggak. itu tombolnya apa? Ini ustos masih. Coba dari. Dah coba. Tahu itu tahu. Aku nggak boleh duduk pakai itu. Ayo. Ayo Dan, ayo. Kan? Aku balik dulu kan. Ayo kena. Tuh. Kayak gitu dong, nanti boleh pangling loh. Ayo. Ini enak loh. Tak kena sama. Iya, ini. Tekan di. Sumatera Sing tias ingsun kang
Maka langgame dum loro karo Pak Kating. Maka buka celup, nduk niken sik. Maka yen talang. Maka. Iya, Nduk.